Enek apa tan? Referong, wong ganteng mang lo, pacar ini bagus banget. Neng di, kono mang lo, neng kono lo. Iyo pacar bang ganteng. Neng, pacar. Neng guyu mang piye papong? Ih, jeren. Ya Allah, bertemu lagi gitu pemirsa di kontennya. Alhamdulillah iki montore ambune wis wangi. Wangi. Wangi yo adus, montore yo kudu adus ngono lho, guys. Wis terima kasih lah, semuanya. Cara Epang ganteng. Iya, iya. Cilik apa gede Bu emang gak ero nduk? Gede. Gede. Sak podo Pak O? Iya, ganteng. Ini cilik wae emang kene cuci mata to. Waduh. Cuci mata iki lak yo nganggo banyu digodhokno surah kok nduk. Surah mbok, iki lak golek bisa. Ana lagi. Ana ning atletiknya niki. Yo wes ndang mendel, aku tak ning jero kendaraan ndang ngingeti ndang cuci mata. Intan melok cuci mata. Wah, mau aku aja sih. Yo nek kerja sih pemirsa. Iki kok untuk tidak dulu. Mah aku aja sih. Kerja deh nih pedagang bakso pemirsa. Napa dodol? Iya, napa dodol? Bismillah ya Allah. Wes ki arah pulang sore ndang mandi. Mandi. Berdumbah no yang terpompong, yang terlontar. Terima kasih, Mama, Bapak. Iya, aku juga terima kasih. Iya, do podo-podo. Kayak digali anune dalane pemirsa. Wes kuwi kosek kae sik ae. Langsung tekan omah langsung serabet, serebet, serubut lho. Melayu langsung iki. Wangi. Wangi leh, wangi leh. Wangi leh wong nganggo po wangi kok iki. Kelek-keleke dipegang wis garing kabeh. Lambine sapa? Ibu. Kok aneh. Yo aneh-aneh piye wong gamis jere. Lho, yo gereng, Pong. Pinten to ya? Ya. Ngono ki atine suwen nang nduk. Ya, sesek nang ya. Oh, alah ya ya. Iya, iya, iya. Pinter, Pong. Lho, pinter, Pong. Heeh. Tidak usah disebut. Daleman pemirsa, gak usah disebut cara. Di manakah engkau? Oh. Yuk. Dijebutna ibu gak? Gak usah, gak usah. Oke, okay. Intan dhewe. Oke. Okay. Wajahmu tersenyum iki. Oke. Okay. Mak aku dicengkei terus dibagi, Mak. Aku entuk undangan, Mak Jah. Aku entuk undangan kanggo ne Bu Care iki engko pembubaran panitia. Gowo. Lah yo iki tak gowo, Mak. Iki mbek dienggo rapat sing iki. Nah, iso tak nggo rapat iki engko, Mak. Sing kuwi engko dipangan. Sing iki engko dipangan, dibagi sing iki engko tak sumbang untuk sumbang sih. Walah, untuk rapat pembubaran panitia. Lah yo ngono lah, Mak. Iso gowo sak ngono. Iso. Ngek, monggo Bu Care. Engko enek pemuda-pemuda barang ate. Wis to, Mak. Berarti enek iki mae, Mak. Iki ora iso mateng, ora kena dinggo arisan, tapi kan kena dinggo pembubaran. Iya, Pra, Mak. Oke. Engko yo Mbah iki melok. Ayo masak kuwi. Melok. Walah, Mak Jabar mendarat lagi mantuk. Napa Mbah iki? Kanggo abang tak sekeng ngomong malam. Oh, klambi abang. Nggih. Oke, siap. Oke, siap. Oke, siap. Engko perisa undangan pemirsa. Lu diundang mang tapi kok gak sesuk ya.
apa ini mak? Aku ya diundang mak ini diundang bicara iya oh, di apa pemirsa manggone ning kene apa boleh nek nek dile tak tak pindahno mbok ning kene apa ning ndi sempete disepreni yo kok disepreni dikek taplak meja lah mak jah lagi mateng nggae bar gletak tingkepan gone pak gundi nanase rolas jeruke gedhe-gedhe telu bengkoange pira mak lim eh 3 kilo 3 kilo cengkire 4 ngono pemirsa carane. Eh sesuk tingkepan yo mak janeh sing tak anu. Yo meremek ba, nek mau ngono ae mulih. Iya, mak. Nek bibere ngono. Ketanawar. Mbak lebok sate sing gawe anu, Mbak. Sapa? Sapa mak sing gawe? Sate sing gawe enek anu, Mbak. Sing arek kaya sing mengibaratkan kok driji 5 kuwi lho. Yo kuwi. Ning gone kuwi lho koyo syuting kuwi terus sampe anu sing parkir papat sing kuwi jenenge eh nek wong Jawa nek ngarani sumpil kuwi. Nek kuwi jenenge parkir plong. Kuwi sampe api-api wong gawe emang. Bukti, Mak. Heeh. Sampe nek ngene iki bukti. Janur ki Mbak Yun yo kan takir yo. Kene dikeki kene dikeki kene dikeki. Terus ana jandite, ana jandite. Iya. Mbok Ti. Oh alah, Mak. Wis sehat selalu, Mak Jah. Kayak intan suarane. Wis ngubungi tinggu rapat le pemirsa pembubaran panitia ya. Mak Jah hadir omak engko. Insyaallah nek gak turu. Duh. Ngono deh. Oh iya iya, awake kesel lho ya, nggih mulih cah kemang. Yo wis kuwi. Dadi Intan iki ndek bengi kan ditekoki Mbak Yune. Permainanmu mopeh tan. Terus Mbak Yune download. Terus akeh sing terok download asik repai seneng kok. Aku seneng Pak Anutan. HP-ne mbok tinggal kae. Tak nggo aku dolanan jare. Lho dicengkai ini lho pemirsa, tadi kok bisa dim masak bagi-bagikan dimasak enak yora lah, itu langsung dimakan lah gedang matang kayak dimasak iya ki kecuali ada gedang rojo, sobo pipit lho aku kena kondi ki pemirsa, wes kene ya ini kita tante, singku sing wis protol kuwi mah untune. Bayi ku kaya siswa ayo wis tuh. Bayi ku rene dahar kan rene. Oh, kok dahar rene? Iya, kok dahar rene. Sing iki ben utuh dikasihno Bu Nurul, Bu Carek. Kok tak kena? Gak usah. Kenapa teh gak usah? Iya, nek kuwi pas pe budal, iku pas budal rapat langsung dikok ning meja. Ono ae. Entar kerno kok engko kok. Pas acara go mateng blas jek ijo. Acarane bar gedange mateng. Jadi hikmahe gedang ora mateng di hari pas arisan adalah anutan. Dari iso dinggo apa ya suguhan pembubaran panitia. Anak-anak muda. Wis. Iya, Mak Jah. Jalan mainan. Kok mau main, Dok? Nanti ae, nanti ae. Heeh. Aku cuma warnai lho. Warnane biru-biru nanti abang-abang. Betul. Masa foto warnanya aku gak bangkut. Warnanya hijau. Ini Tante Dewi sih api-api. Oke, okay, Tante pisang ngono ya. Wis lewat kono enggak engko ketok. Nah. Tante pisang ngono ya. Aku mbek Mak Jah. Tante pisang iki. Lah. Iki engko sing tinggo. Ora sing digoreng, kuwi gedang ulin langsung dimakan.
dalam. Oh iya sek. Wis sing digowo ning acara. Wes ngono. Bu ditakoki dhewe sungkan lho. Nek nyelok jenjang karo Tanto. Dewi Sumbi, Sumbi. Oke. Tuh. Langsung diterang ngene bicara yuk. Ayo. Kok acara kok langke teko gue gedang ketok piye ya pemirsa langsung diteroin gue nih bu cari mau gue mulai gue terlalu aku kudungan heh kudungan Bora iya toh terus iki macah dua bayi dua ibu si ciki doai nah, saya udah macah yuk diterno ibu ambek aku no geh wis tak ngatur ke gedang pemirsa. Lho lah kok mbok tutup ibu nyekli gedang nyekli HP iki terus piye leh, Nduk? Ayo Rene tak bawa. Aduh ke kanu aku. Ke kelundungan. Anggit kungkose ah. Iki sing nggone ibu carik sik kuwi lebokno ning kresek sing nggo macah lebokno kresek. Lah kalau wis ditoto macah dinggo acara aku bengi. Lho. Lah kuwi nggo macah. Loro. Iya loro. Bayi loro, Makja loro, Ibu sitok. Aja santek protol. Sing tante Dewi mang tak kei mang loro ambek cilik-cilik ka lho. Ya, Bu Nurul iki lho. Iki sing ki Bu Nurul assalamualaikum. Bu sing Makja. Iki gawono. Tak gawono. Makja. Bu Nurul, Bu Care assalamualaikum. Gak usah tak soteng biasanya bu cari uku nganggo kudung nih tegang dapat rezeki dari bu cari nah kui tante Dewi sama bayi ibu kui ini ibu yang ditambahi lombok tante dapat rezeki dari bu cari ngono ya dikasih kerai ngono tumbi nah tante Dewi sama bayi kan dahar tau nenggo nintan ngono kerai sama bayi. Bayi satu, bayi mau dahar nih. Bayi ini dikasih cara. Gih, ini ibu, ibu taruh kono. Tengkui, tengku anak lombok ini. Tak gini Makja, ayo. Aku apa melok ibu sembah? Bayi jaluk minum, juga no minum. Anu bayi juga no minum saya anduk bayi juga no minum saya tante ini juga no minum juga no lawa juga no sayur juga no apa bayi kurang apa kuih wis dahar orang tak syuting ya pemirsa bayi nggak pakai kudung ya bukannya gimana kemarin itu ada komentar yang anu gitu loh tadi ngesak no bayi nanti membaca sampun ya. Nek diujati barate nek aku arah popo pemirsa lho lah kok aku sok koyo ngene to Dok. Sijine ngene sik salah. Maaf guys syutingane muser-muser. Langsung tempatnya Makja. Aja mbok gondal-gandul ngono kok lak ya pecah arpa protol kabeh to Dok. Nah, atene apa Bu jenengan? Wong mau pamer tok. Umrah mulai orang malah HP wis tuwek orang gelem kudungan dan pas itu saya belum baca kadang nek wis anu kan daripada ibuku membaca anu kan ngesake terus tak hapus kadang aku gak roh terus aku diceritani bayi pun sabar pemirsa kan mungkin dia lebih baik pengen lebih baik kata halo anu aku diundang karo Bu Carik. Mbak engko sampean datang yo ning acara kuwi penutupan panitia. Dalem? Engko jejer aku yo, Mak. Tenan Mbak Yun kok datang nggih aku. Gak popo kene engko sing tuwek ning panggonan kono, ya. Manggalek, Su. Nggih, maaf ya pemirsa, seumpama mungkin keluarga saya belum bisa istiqomah di alon-alon makanya kadang nek bayi dereng
Nggih kudung nggih mboten. Mboten tak masukkan riyen, kadang nek mat mboten sengaja mlebu mak bedunduk nggih. Saya sing salah, saya sing mohon maaf nggih. Apa kuwi meneng kali nek telap-telap kecepuk-kecepuk kuwi nang apa? Sampean kok murung kok dadi ampun ganggu nggih. Neng guri. Assalamualaikum. Ambek aku, Mak. Mak samanku teko, Mak ben rame, Mak. Ora ketak wes. Maaf. Mak cah nggih berah terus aku tunduk. Wes salim. Lah wis disayang cah mbok e. Ya Allah, mbok es mbok sayang, Dok. Mak emben salin nanggik beratus ya Allah. Lah tadi dia mbok beli nenek dok. Gak, weh satu sih. Besok apa mbok tumbas nenek? Ojo, weh. Besok nek bandune rusak ya dok ya, tumbas no lagi ya. Iya ini. Dalam gedang mbok, niki leh gedang lho. Gedang didahar mungkin lho, tan dipakai tan. Lho, tan cantik tan lho. Bagikan putri. Tan. Mboke kaya putri duyung. Ojo, putri salju, ojo putri duyung to, Nduk. Putri salju. Nggih. Lek sum ngene. Mak Jah, anu lek sum aku diundang Bu Carik pembubaran panitia. Aku yo Mbak Yun. Ya sing kok jejer mbek aku tak ngajak. Mak Jah lha Dik, aku ngeteri gedang nggone Bu Carik ngene. Engko teko lho Mbak Yun, tenan lho. Wong enek Mak Jah, enek Mak Sum ngono. Engko sampean jejer mbek aku ning pojokan ngono. Tapi sampean ki kesel yo Mak ya awake nggih muleh Jah. Heeh. Penutupan panitia 17 Agustus. Sapanko. Nanti habis Isya. Nek ditakoki Mas mangan ngono. Heeh. Terus mbok tanya ngono terus mbok ngendikan piye, Dok? Sampun. Bilang gitu. Winter lek. Mbok e pijet ya. Winter iki mangko terus sak temen luwi, sak ibu luwi. Iya. Sak dedekan mau. Sing Dik Dewi, Mbak. Seng kuwi rene Mbak tak jak omong apa gedange sampean kuwi semateng porong wis sih Dik. Engko ben bermanfaat ben dienggo rapat cah nom-nom. Iya Dik aku. Terus ning gone Bu Carik Mak. Bu Carik panen. Bu Carik panen krai mbek Lombok, aku digawani Lombok mbek krai ngono. Ya. Alhamdulillah. Foto iya. Iya, wis tak foto mboke kok. Wis ayo pulang, mboke ben istirahat. Mang bar purek, Mak. Napa? Ning gone Mbak Indah. Subuh-subuh wis ngajak mantuk. Wah, mbak ini lebak Dik bengi aku rono. Teri jangan kae terus sampe mantuk. Anu Bu, udah lama tidak di sini sih Mas Dimas. Nanti pagi anu baru pulang ya Tan, ya Tun ngono sing Tan. Iya Mas, karo Repa, Mak. Aku karo Repa. Ya udah yuk pulang. Mau beli obat kok gue Mbak Intan gedang. Uli ya. Gedang Uli. Gedang Uli. Oh, cerita Tan, mbok cerita lagi Tan. Cerita lagi. Entar nek rene seneng e pol mak guyu. Kowe atine sedih no jak rene ngene wis. Apa Tan tidur no apa Tan? Iki lho apa obate Agi? Oh, obate mbok e Agi. Kucek, pelenca. Pelenca. Oh, nggih. Sampun nang Intan. Delok le Tan guyu nem piye le Tan? Intan ya. Kan dadi nek mbok e guyu. Ya mantap ya. Nggih. Nah, sekarang diterang oleh Mbah Dasi. Mbah Dasi kuwi adalah kakak ibu sing punya usaha ayam panggang dan cateringan. Begitu pemirsa lho. Mbah Wawo, truk, truk. Mbah Wawo. Iku mejane ning kono, Dik.
ning jowo. Ngene kowe carane kurawah entuk berkat. Berkat biar maksudnya ora dinuk-nuk ning ada, berkate langsung ngene iki pemirsa lho. Dek wingi nganu Bu pas acara ngaji dek wingi kan enten acara Rebo Wekasan. Sing omahe madhep ngalor bancane. Bancane opo? Pao cukup ro sedhi. Film. Mi Bu. Wis kendang iki ya. Kendang. Aku nek bayek duwe dik dewi. Kene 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 mambok kene kene. Intan ini. Intan mambok. Tapi dulang Siti aja akeh, Mbak. Wih. Soale sekone utuk. Soale apa Intan? Oh iya wis ya wis ya wis. Oke. Nah, pemirsa demikian nggih konten malam ini. Dadi iki engko buke bar isak langsung ning gone pendopo. Rapat to, Bu? Lah iya wis dikandani Ibu pembubaran panitia ngono lho. Mak Jah gak melok. Ya insyaallah ngene gak kesel datang langsung. Wis tunggu dinunggu nggih pemirsa untuk jenengan semua. Aku kelam binding kok Ibu, Ibu. Alah terserah. Ibu, Ibu. Sarongan yo. Yang sakit dan pari kesembuhan untuk pecung garis dua semoga Allah segera memberikan momongan yang saleh dan salehah pemirsa. Tunggu tinuwo untuk jenengan semua. Kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jus.